Piye? Jan, sasi iki. Sonmu rame no? Rame piye, Lek? Wong siji tok. Iki payu siji lumayan no, Jan, Jan. Ya lumayan, lumayan. Lewi payune halal bihalal RT lho. Lah pake wah war jalo. Iya. Ah, ya apa meneh kowe iki ya ora tak ronda idep-idep jale kowe ya. Iya, Lek. Tekmu mesti rame iki. Aku to. Sonmu rame ta, Lek? Aku rame piye? Sepi kok, Jon. Heh, sepi apa minggu kae sonmu metu kok. Metu SBT, Jon. Opo SBT? Sambatan. Kok iso sambatan? Alah mung cilian nggo ijab yo. Lah ijab kan ya mesti kena enak duit to, Lek. Enak duite piye? Lah wong sing ijab ponakanku dhewe apa tak tariki? Jare kene iki omongnya ancer-ancer sing pas. Kanggo penyewaan son. Nek bener apa salah ya iki? Lah, kaya nek wong wis tak tekok kaya. Adek iki rasa bingung-bingung. Rezeki iki wis diatur. Ya kadang ade nulung, ya to, ora masalah. Yo iya kudu ngono to lek kabeh iki. Usane Gusti Allah to. Iya no. Nyuwun sewu, Mas. Nggih. Mriki sing penyewaan sono wonten pundi nggih? Aku, Mas. Aku. Nulung dhek kabeh berarti. Duwe. Kene-kene, Mas. Kene. Masalah son to, Mas. Kene iki sing kondang iki aku, Mas. Oh, liyane apa? Mlaku kene kan kok kene. Ah. Berarti aku sing lebih dhisik. Ngene, Mas. Son kuki paling hebat. Juara siji. Wis. Juara siji. Iya. Lah yo iki. Mantep, mantep, mantep. Son ku tak oneke. Cetuk, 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 cetuk. Omas pilih kocone do pecah. Wis. Iki besti. Keren temen iki. Keren, keren, keren. Wis, wis, wis. Yo iki. Wis. Wong rasa mbon. Ndak aku lho. Son ku lho tak nggo lomba juara siji. Yo to. Sik to, Mas. Iki juara siji. Kowe juara siji. Juara siji kok loro to? Eh, iki lomba beda daerah. Oh, iya. Son tak urip. Ceklek. Ngali ra tak tancepke. Si teliti to, Mas. Tukang son kok bluk ngono to. Iya. Tak urip. Ceklek. Cetuk cetuk cetuk. Oh, Mas di sekitar iki lho. Duh mundur geser kok krungu sonku, eh. Apa? Apa ora sama aku? Piye? Keren tenan. Ada. Keren pasti. Sonku iki ra enek senenan iki. Ra enek ngalah. Yo. Ojo ngumun. Cek lu hebat gonku. Gonku sone takane cetek tuk cetek cetek. Wong adus. Ngadu cul klambi yo. Cucuk klambi, cucuk klambi. Temenan iki. Iku tenan to, Mas. Lah yo iki, Mas. Cocok. Eh, iya cocok, cocok. Ora cocok, cocok. Kuwi ra enak apa-apane karo ndak aku. Son kuwi lho tak urupke ceklek. Cetuk cetuk cetuk. Wong wedok krungu sonku pipis langsung dodok. Pipis langsung dodok. Rasa omong eh duwe keren dah aku tak ngumun kita ngumun he piye pipis langsung dodok lho sonku bos eh soalnya bojoku nak pipis ngade lho iya iya ada de piye nganggo dak aku wae he sik oke oke arek di acara musik rock tuh musik rock mas. Oh, berarti arti acara musik dangdut. Nah. Yen dangdut iki kondange anggone ndak aku. Atase dangdut penyanyi Iwan Fales. Afgan kuwi anggone ndak aku kok, Lek. Lha kan nduk penyanyi dangdut, Lek. Alah ki ra mudeng santai wae no. Bener, Mas. Oh. Aku ngomong musik. Lah iya ta. Kru bocek lah, Lek. Berarti nggo musik dangdut. Waduh. Kon dangdut ya ora. Mantenan. Nggo mantenan, Mas. Untu maksudku mantenan. Oh, ki acara gathering. Acara gathering kumpulane nganggo ndak aku. Bangsa komunitas kabeh nganggo ndak aku. Saka komunitas mobil, komunitas motor, sampai komunitas sandal jepit. Ki nganggone sone nggonanku kok gathering ya. Walah. Wow. Acara gathering. Tuh. Piye to ki? Sik. Jene ki sik acara sunatan. Tuh. Ya, buka ora kabeh lek. Lho piye to? Sik, tak nek kok. Kowe ngomong danamu piro? Dinggo acara apa? Wis, kena ngono wae, danane piro? Danamu piro nggo acara apa? Ayo. Danamu piro? Danaku 50. Heh? 50 terus entuk apa? Golek son terus rego 50 terus piye? Terus gak arep nggo acara apa? Lah kan yo duit mas 50 to. Lah iya terus arep nggo acara apa kowe iki? Son kok ngono iki 50.000 iki arep nggo acara apa? Ini lho Mas. Tadi acara padu karo bojoku. Padu karo bojomu nganggo son. Kok gayah meneh sae-sae padu nganggo son ku lho. Lah piye to, Mas? Aku nek padu karo bojoku nara bungak bengok ki kesel. Lah kok iso?
bojoku budet. Oh ya berarti ya serasi yen kowe entuk bojomu cocok. Serasi piye lho Mas? Haong bojomu budek kowe dablek. Wis tenggale. Tah enek pasien siji luput. Piye ta iki wong iki? Omong tukang son kok. Muah duit. Son saya ketahui, aduh piye. Emang sana lu ngano nyawangnya aja. Emang bener aja ki butuh duit ya. Iya. Suara ngejob ya. Ini kita harus jaga rego no bos. Ya yo harga diri. Rizal lah, kayaknya yo di prinsip. Cuma dikira rego murah, pengen butuh duit terus nuruti. Sorry no, kayaknya di prinsip aja nganti muntir. Iya. Jaga kualitas, jaga rego. Kayaknya wong mergani lah wong soni ya toh. Ya kudu aja ini no pendirian harga diri Rizya no aja sampe montir. Aku tak minggok ini John kamu lurus bisa ketewu lumayan daripada aku lek bos pendirian yang montir aku kalah lobby disik iso nggak tuku beras saya ketewu tak kitereh gak sono ngelmen toh yo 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 sibuk nak ingko, mas, situnya wason pora, ya situ, nganggung gunanku wae, agar rencana seket, yo jo seket toh mas, tambahin dulu, ini loh mas, sirku iki, aku reguler, reguler piye, aku loh karo bojoku iki, nak padu, seminggu shopping telu, iya, seket ya, iya, wis rapo poning jikun driwe, aku rasa ngeterke, transport rasa aku, ora masalah, gelem ya, gelem, ora masalah. Ini anu ya, apa jenenge? Ojo ngomong liane, regane aja ngomong sakmono. Lah, beres, tenang, tenang. Nah, cocok ya. Yuk, yuk, melaku. Tenang ta, kalah dhisik, pendiriane munter.